wis mbok lakoni. Wis tak lakoni pas tak akhir dek. Dol lah kok untuk separuh lampu mati, Mas. Terus. Lah terus piye Tak solusine? penyat-penyit gak kena-kena bareng lampu mati. Wah, Terus urip. sing separuh urip to, apa dek wis kongslet to, Mas. Ah. Iki dadi enek sing sigar, enek sing entek. Yo hati. Enek sing nunggoni lek katut entek. Masa bapake ora masane mboke karo bahasaku cerita khayal. Apa enek? Ceritane mbok sing real saja. Khayal kowe iki khayal. Lah piye to lah kene iki rumah sakit. Repot dagelan khayal iki. Mas Naryo derek. Lah iki Mas Naryo to. Lah niki Sing ngendang Mas Naryo. Mas Naryo niki. Kenal to? Lho lho piye to iki gendaanku to, Mas. Lah Sadurunge entuk karo Kowe Mbak. iki sing pakan anu sing rumah Mas Sik Naryo. jaman ning Medion jeleput, Mas. Masa Piye to? sadurunge karo Mbak. Alah lah aku sampe rako bergaring, Mas. Yo wis jane wong wedok apa bakul cilok kok iso ora bergaring. Kamu kok Mas Naryo iki garwane Mbak Uun. Lah iya.